ibu kur, majikan lanang, majikan wadon spesial. Omongnya wong tua aja lo dodok ning tengah lawang kuenengan gue bekeli kudu di eling eling buka tangan wong lamar balik mani nok winda nok winda sayang nok winda. Paning amben abokatan duwe tamu wong edan kian wis kebuktian unggal ana wong lamar statuse ora jelas beli karuan. Jalok narok lapaning amben mimi Revi abokatan duwe tamu wong edan mimi Revi kiye tulis kebuktian unggah ana wong lamar status sing ora jelas beli karuan ya nok pindah hey, nok pindah sayang nok pindah terus nok pindah lagi nok pindah sayang nok pindah nok pindah Siva bilang anak kecil Mama Siva Bapak Nesiva terus Bapak Nesiva Bapak Nesiva Bapak Nesiva lagi lagi tua Mama Siva aja lok dodok ning tengah lawang nang Doni kiye Luis kebuktian unggal ana wong lamar statuse ora jelas beli karuan nang Jani nang Jani nang Jani nang Jani nang Jani oh bapak nih bapak toh
mabok.